Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamul muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallahi usikum bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qad qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul 'azim. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiyono ingkang kula hormati, para sesepuh, bini sepuh lan pengurus Takmir Masjid Abdurrahman bin Auf Pasar Kliwon Temanggung ingkang tansah kula hormati, lan ugi dumateng jamaah pengaosan Rebunan, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten siang menika kita sedaya dipun paringi kesehatan, dipun paringi wekdal kesempatan saged sami rawuh nderek pengaosan Rebunan menika. Lan katosipun Rebu menika Rebu ingkang pungkasan nggih ingkang wonten akhir wulan Sya'ban. Insyaallah sekap malih setunggal pekan malih kita badhe mlebet wulan Ramadan. Mugi kita dipun paringi kesehatan lan ugi kesiapan ruh lan ugi ilmu kita kangge netepi dawuh-dawuh terutama ingkang wajib arupi siam ing wulan Ramadan lan disempurnakaken kanthi ibadah-ibadah sunnah, ibadah kados salat tarawih berjamaah di masjid, tilawah Quran, maringi sedekah lan sanes-sanesipun. Mugi saged maksimal sak mangke anggen kita ngibadah lan nindaki kesaenan ing wulan Ramadan. Lan ing Rebu menika kula wingi nggih kula pinanggih kalih Pak Gun diaturaken minangka penutupan ngene pengaosan Rebunan ing taun menika. Biasanipun mangke sak bibaripun Syawal dimulai malih. Mila nggih kula secara pribadi lan ugi mbok menawi kalih para mubalik sanesipun selami anggenipun maringi pengaosan inggih sami-sami mendalami ilmu Islam menika wonten klenta-klentunipun ingkang dipun sengaja napa ingkang boten dipun sengaja menika nyuwun ridho, nyuwun maaf nggih, nyuwun dipun paringi ampunan ugi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan kita sedaya nggih sedaya saling memaafkan. Jamaah pengaosan Rebunan rahimakumullah, ing siang menika kita badhe ngaturaken nggih enten sekedhik tarhib mengenani Ramadan ingkang nglandasi kita sedaya supados tekun ibadah menika estunipun badhe ngraih ketinggian makom jiwa kita nggih. Jiwa kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala supados mangke kalebet nafsul mutmainnah nggih. Nafsul mutmainnah sedaya pengibadahan taqarrub pendekatan diri kita dumateng Allah kanthi amalan-amalan sesuai kali pengetahuan ilmu pemahaman keislaman kita, fa insyaallah sedaya menika badhe ndatengaken nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang, jiwa yang diberi ketentraman lan sakmangke badhe dipun dangu dening Allah Subhanahu wa taala supados mlebet swarganipun nggih insyaallah. Jamaah pengaosan Rebunan rahimakumullah, rumiyin wonten ulama
inggih ingkang semasa sezaman utawi sugengipun menika inggih kinten-kinten abadipun sami kalih Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, Imam Maturidi, nggih. Lajeng saderengipun Imam Al-Ghazali, nggih. Inggih menika wonten ulama naminipun nggih Abu Ali Ahmad bin Muhammad bin Ya'qub bin Miskaweh. Piyambakipun menika panggenanipun wonten Roy, negeri Roy niku nek sakniki negeri Iran. Terkenal sebagai ahli filosof dalam bidang akhlak. Filosof akhlak. Menawi Abu Hasan Al-Asy'ari, Imam Maturidi menika terkenal dalam bidang ilmu teologi, ilmu akidah dari ahlu sunnah wal jamaah. Lajeng menawi Imam Ghazali menika nggih terkenal sebagai ahli teolog, ahli akidah, dan juga sufi, ahli sufi di kalangan ulama ahlu sunnah wal jamaah. Ingkang sodal semanten menentang pendapat-pendapatipun saking Ibnu Sina. Ibnu Sina niku ahli filosofi, ahli filosof, ya. Namun pendapat-pendapatnya banyak mendapatkan penentangan di kalangan ulama sezamannya. Nah, ingkang badhe kita aturaken inggih ingkang terkenal dengan sebutan Imam Miskaweh. Miskaweh menika nate nyerap kitab ingkang judulipun Tahdzibul Akhlak. Karena memang beliau menika terkenal sebagai filosof akhlak. Nah, hidup di tengah-tengah atau di masa mayoritas umat Islam menganut akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ingkang gadhahi napa istilahipun tinjauan ilmiah ngenani kesehatan jiwa, kesehatan jiwa. Nah, insyaallah menawi kita badhe ngadepi bulan Ramadan ngeten iki, menawi kita gadhahi manah ati lan jiwa menika sehat, mila ing dinten-dinten kados ngeten iki temtunipun ngraosaken teng manah niku remen sangat, hatinya menjadi bahagia. Dia mestinya banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena sebentar lagi mau datang tamu agung bulan Ramadan. Niki kita jenengan cemas, stres, napa kaya-kaya rumangsa abot badhe ngadepi bulan Ramadan napa mboten? Pripun? Napa sing dipenggalih sedelok meneh bodho ning saiki utange sewukeh ngoten. Nggih, niki kadang-kadang fokuse mboten tinggen bab Ramadane ning malah nggih bab bodhone, ya. Nah niki monggo kita kedah kundur malih dhateng napa nasihat-nasihat seratan-seratan saking para ulama ingkang salah setunggalipun kita aturaken minangkani mendasari mangke kangge tarhib Ramadan ngenani tahdzibul akhlak. Piyambakipun beliau Imam Miskawih menika ketika membahas tentang pondasi jiwa, rasional tentang jiwa. Pondasinipun utawi saged dipunwastani psikologi kejiwaan manusia tentang kesehatanipun menika mboten diawali kanthi bentuk ilmu tentang perintah dan larangan, mboten. Artinya kalau pandangan beliau nek ujug-ujug kok dinai perintah dikai larangan niku wis dadi beban, kadang-kadang sing ngleksanakake niku mboten dikanteni ati sing resik. Kaya-kaya ming tugas beban kewajiban sing kadang-kadang dhewe rumangsa kabotan, kados poso, salat, napa melih bayar zakat, haji kangge ingkang mampu niku kaya-kaya dadi beban.
Mila nek pas pun mlebet wektu salat niku piyambak kaya-kaya niku kaget gitu. Kok wis tekan ya ujug-ujug kok ya wis zuhur kaya-kaya salat niku ora diarep-arep gitu. Ya, nek pancen diarep-arep ya, niku mestine nalikane midhangetaken adzan ujug-ujug adzan niku langsung ngucap alhamdulillah dipanggihaken dhateng wekdal salat. Kados badhe dhateng wulan Ramadan nggih ngaten, kita ngathahaken raos syukur nggih, ranten menika kalebet tamu agung ingkang wonten lebetipun menika nggih, kathah sanget fadilah nggih ingkang badhe dipun loberaken dhateng kawulanipun nggih, dhateng kita sedaya nggih. Mila menawi kita dipun nggih pahamaken dhateng perkawis ketenangan dan kesehatan jiwa kok ujug-ujug dibebani kalih perintah lan larangan, pembicaraanipun maksudipun ora diawali bagaimana cara menyiapkan jiwa kita di dalam menerima perintah dan larangan niku iso-iso sing do ngleksanakake ya boten maksimal utawi malah kepara ya menika kaya dadi ngebot-ngeboti ya. Nah, mila ya, beliau memaparkan ngenani pondasi jiwa ning manungsa menika kanthi pertanyaan halil insan apa to manungsa kuwi apakah manusia itu mila lajeng bab tahdzibul akhlak menika didasari kanthi etika inggih kangge pemahaman ingkang leres ngenani jiwane manungsa. Pilih jiwa manungsa menika benten kalih badan fisik. Kita manusia mempunyai badan fisik ning ya duweni jiwa. Jiwa dan badan niku benten. Kalau yang namanya jiwanipun manungsa menika saged nglampahi perkawis napa ngantos ngenani hal sing mustahil kangge badan. Maksudipun jiwa manusia menika bisa melaksanakan sesuatu yang tidak bisa dilaksanakan oleh badan fisik. Maksudipun apa? Saged nampi ilmu pengetahuan ingkang boten terbatas lan saged ngoreksi kesalahan-kesalahan saking persepsi indera atau napa sing dipirsani mripat cetha saged dideleng apa yang bisa dia ambil dari tangannya, apa yang dia bisa ucapkan, apa yang dia bisa datangi dengan langkah kakinya. Niku sedaya saged dikoreksi kalian pengetahuan ingkang mlebet wonten jiwane manusia. Mila jiwa manusia itu mampu melakukan hal-hal yang mustahil bagi jasad. Artinya kedudukan jiwa niku luwih penting ketimbang badan lan fisik. Maka jiwa manusia paling boten diparingi tigang kekiatan, 3 daya. Yang nomor setunggal inggih menika al-quwwah an-natiqah. Al-quwwah an-natiqah, daya rasional inggih arupi akal untuk bisa berpikir kados makhluk ingkang naminipun malaikat menika nggadahi kemampuan berpikir lan kemampuan membedakan. Mila anane nek malaikat niku patuh lan tunduk dumateng Allah la yafturun, mboten nate bosen. Mboten nate bosen. Jenengan ngaji ngenten iki kala-kala nggih enten bosen nggih. Upamane kok kunjul saka sak jam ngoten nggih, mesti bosen nggih. Wonten bosene. Menungsa niku mesti duweni rasa bosen. Nek kalih garwane bosen mboten? Kadang-kadang boseni ngoten nggih. Kadang-kadang boseni.
Nggih, bapak-bapak ngoten kali istri kadang-kadang bosen nih. Ya, kalau sudah pernikahan sudah puluhan tahun mesti njuk ngonangi ya sifat asline. Ya, sifat asli njuk kadang-kadang sok sebel ya, sok bosen ngoten jenuh ya. Kadang-kadang yang ngantek napa padu, ngantek padu. Ning atas-atas buke teng wulan Saban niku aja pisan-pisan padu. Nggih. Keranten apa wulan Saban niku raf'ul a'mal, wulan sing diangkat amal-amal secara luas. Nggih, sewulan muput niku kangge nglapurake ngamal ya setahun yang lalu dari wulan Saban ingkang sampun dumugi Saban sakmenika nggih dilaporkan. Nah, sing nutupi amal-amal kesaenan supados katampi catetane dilapurake dening malaikat dumateng Allah niku perkara-perkara permusuhan dengki srei nek sih wonten sifat-sifat ngoten niku sing dilapurake ming sing elek-elek mawon nggih kesaenane ketutup mila nek pas Saban ngeten iki nggih nek perlu ditulis sing gedhe teng omane aja pisan-pisan padu ngoten nggih. Termasuk mangke nggih teng dinten secara umum mboten namung ing wulan Saban, saben dina Senin lan Kemis nggih. Senin Kemis niku nggih dilaporake amal secara usbu'i, sepekan sekali. Niku nggih ngoten, aja pisan-pisan padu nggih, aja pisan-pisan padu. Nggih nek bapakne garwane kok ya jengkelake kok arek padu, arek nesu delekake dina Kemis lho Pak. Dino Senin lho Pak. Niku saat amal badhe diangkat dilapurake. Nggih. Mergane napa? Engko nek ya enten permusuhan wonten padu kok neng-nengan kok dino Senin, neng-nengan kok dino Kemis. Lah sing dilapurake ming sing elek-elek tok. Ngoten niku mangke wonten riwayat itu. Nggih. Nah, manungsa kaparingan kegiatan teng jiwanipun menika al-quwah ya an-natiqah nggih. Rasionalnya, daya rasional, daya berpikir ya. Sehingga mangke saged nggadahi kegiatan tamyiz ya, membedakan bentenaken pundi sing leres, pundi sing boten leres utawi sing salah ya. Dan ini nanti dalam jiwa manusia kedudukannya dadi raja ya. Lajengan nomor kalih dipun paringi al-quwah al-ghadabiyah, kekuatan untuk marah. Saben wong niku senajan piantune niku ketokne nggih halus, nggih napa lembah manah. Nggih tetep sing jenengane nesu niku mesti duwe, nggih. Wonten sing nesune niku mboten iso dikendalikan nggih sehingga banting-banting gelas, nendang-nendang ya, njoto si ngamuk ngoten nggih. Wonten sing nesune niku saged dikendalikan ming meneng mawon ngoten nggih. Ya, apa-apa ya ora kebeneran iki ketok nesu nggih. Ning wonten malih jane ketok nesu ning isih mesam-mesem ngoten nggih. Isih mesam-mesem ming bentuk sindiran-sindiran kemawon. Niku tergumantung saking kegiatan jiwanipun anggen mengendalikan nafsu amarah atau al-quwah al-ghadabiyah ya. Ingkang nomor 3 kita sedaya teng jiwa kita menika nggadahi kegiatan al-quwah ahsahwiyah, kekuatan syahwat ya. Kekuatan syahwat menika ya biasanipun nggih kaya kewan, malah diumpamake kaya kewan sing paling ino inggih menika napa Bu? Khinjir babi ya. Babi niku open-openane paling gampang nggih. Paling gampang ya. Mergane napa? Ya, senengane mangan mawon ya. Pertumbuhan nek sekali manak niku iso pirang-pirang. Delalai ngoten niku. Padahal niku ya haram ya, haram dipelihara. Haram wong ternak babi niku mboten pareng ya, mboten angsal ya di napa istilahnya dimakan baik ya syariat itu kepada umat Islam atau kepada agama samawi yang lain ya. Menika sedaya estunipun haram, tidak boleh dimakan. Ning sakniki enten teknologi napa-napa
ya ingkang saged memoles jane niku wonten lemak babine nirang ketara ngoten. Jadi makanan-makanan sing ketok lezat enak ngoten niku rada nyamari kadang-kadang wonten campuran lemak babi. Nah, manusia diberi kekuatan syahwiyah, syahwat ingkang sak mangke fungsinipun syahwat menika ya supados saged napa beraktivitas mila kedudukanipun ya al-quwah as-syahwiyah menika dadi kaya rakyat pekerja, rakyat yang suka ya berbuat bekerja menawi daya amarah utawi al-quwah al-ghadabiyah menika kaya dene singa kaya dene kewan sing paling diwedeni karena singa niku anane mung arek menerkam arek marah ya ada keberanian ada kemarahan wonten hasrat mendominasi sehingga diwastani tentaranya sang raja nah niki ting awake dhewe niku jane duweni kekuatan niku, kekuatan berpikir, kekuatan kangge menguasai, ada keberanian, ada amarah lan kegiatan kangge napa seneng-seneng syahwat Nah, mila kondisi alami jiwaning menungso menika biasanipun saling bertentangan antara tiga daya kekuatan itu antarane raja, akal lan istilahnya pekerja rakyat jelatane. Teng negara niku biasane nggih ngoten niku antarane raja, tentarane, rakyate niku kadang ya ana konflike, ana napa perseteruan sehingga sebuah negara itu akan menjadi kacau bahkan onone niku ming napa istilahipun rusuh menawi mboten kompak. Tidak terjadi keserasian. Demikian juga manusia di dalam dirinya ada akal, kemampuan berpikir, ana rajane, njur ana tentarane, ada keberanian, ada nafsu amarahnya, tur ana bab sing diburu kesenengane. Niku kok ora kompak, ora iso dikendalikan, tidak bisa diserasikan, maka berpotensi awak dhewe njuk ora iso tentrem. Mboten saged tentrem. Mila pentingnya dhewe ngaji di antara ilmu pengajian menika inggih wonten ilmu akhlak, ilmu untuk meninggikan kemuliaan jiwa ni menungso. Nah, mila mangke kegiatan kangge mengharmoniskan, menyeimbangkan dari tiga kekuatan al-quwah, an-natiqah, al-quwah al-ghadabiyah, al-quwah as-syahwiyah, menika sak mangke onten sekawan pilar, ada istilahnya pokok-pokok doktrin sing dhewe niku kudu ngraih. Napa niku ingkang nomor setunggal arupi hikmah. Dhewe niku kudu golek hikmah. Ting jiwane awak dhewe niku berupaya memburu hikmah. Kados jenengan ngaji ngeten iki kedah nggadahi tekad precarane ana hikmah sing iso dirasakake teng jero ati. Ada hikmah yang bisa diambil. Mboten namung teng ngaos. Jenengan sadian mawon dalam keseharian niku ana peristiwa napa pas dodolan niku nggih saged dipendet hikmahipun. Pinanggih wong kok ge padu niku nggih ana hikmahe gitu. Enten hikmahe mboten? Ana wong kok padu nganti omongane sikil papat metu kabeh, lanang wedok jawabe nganggo sikil papat kabeh gitu. Kira-kira saged mendet hikmahe mboten jenengan? Paling boten lak jenengan njuk ndonga naudzubillah min dalik, aja ngasih aku dadi wong sing kaya ngono. Niku nggih hikmah, kan ngoten nggih. Artinya ada pelajaran menungso kok ana sing kaya ngono kan ngoten. Ada pelajaran dari semua yang ada di sekitar kita, kedadian harian yang kita temui, nggih. Nah, lajeng ugi wonten as-sajaah niku pokok-pokok doktrin tenggen awak dhewe kudu duwe sifat berani, ada keberanian,
inggih mlebet teng mriki sifat keutamaan nggih. Walaupun keberanian menika kadang-kadang nggih nuwuhake emosi, nuwuhake rasa nesu, terutama napa? Nesu niku diginakake kangge membela kebenaran nggih. Nek ana wong ya kok ya dikandani bola-bali kok nyolong mawon. Ning dhewe kok mesam-mesem terus ya piyambake ya terus nyolong mawon to niku nggih. Artinya ada napa pencegahan kemungkaran ya. Maka dibutuhkan keberanian. Lajeng wonten ifah. Ifah niku kamulyan ya, kesucian diri. Piyambake diparingi syahwat, carane ya kena nuruti syahwat ning sing halal nggih. Dijaga jangan sampai keinginan syahwat niku nyempal saking syariat nggih. Sing haram diterak ampun ngantos nggih. Terutama ibu-ibu syahwat sing paling gede kangge ibu-ibu niku duit, Bu. Nggih mboten? Nggih, duit nggih. Jenengan ya kira-kira nek garwane bali ya njuk ujug-ujug ngaturi sak gepok isih klem-kleman niku abang kabeh nggih. Gambar Soekarno Hatta. Niki Bu nggih persiapan Ramadan pun ditelaske rapopo sing penting nggo blonjo Ramadan. Padahal nek klem-kleman abang-abang kabeh gambar Soekarno Hatta saka bank ngoten niku. Biasane tulisannya pinten, Bu? 10 juta. 10 juta. Kok diaturke jenengan ya. Nah niki bapak-bapak nek perlu jenengan nek sadurunge Ramadan niku menyisihkan harta ditabung ya. Khusus mangke diparingake teng wulan Ramadan nggih. Jadi napa blonjone maisah jatah harian untuk istri dan anak nek wulan Ramadan ini nek iso ditikelake sing biasanya sedina 100.000 nek perlu 300.000 niku sedekah ya men akeh nggih. Mangke kersane ibu-ibu niku nggih do gelem maringi takjil iso masak gawe wong sing poso nggo buka ngoten niku. Nah niku jenengan insyaallah bapak-bapak oleh ganjaran sing tikel-matikel nggih. Artinya ya dengan ifah orang itu akan memanage syahwat sehingga menjadi orang yang mulia ya. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal jane niku sumbere saka syahwat ya, terutama syahwat keduniaan. Nggih. Nganti direwangi saka esuk jenengan ting peken mawon sambedina. Niku lak sing digoleki napa? Goleki napa? Arta to, Bu? Duit to. Nek jenengan sedina ngantos sak niki nggih, kok wis oleh badhe akeh lak mesti mesam-mesem to, Bu? Ngaji ya rada tenang ngoten nggih. Nek sedina kok urung payu ngaji niku ya karo mikir tenang gitu. Nah, lajeng nomor sekawan al-adalah, keadilan. Ya dhewe niku dadi wong ya kudu bersikap tengah-tengah, sing adil. Wonten perkara napa kemawon ya antarane perkara kuwi ya apik tur ana sing luwih apik ngene. Badhe dipilih sing pundi? Nek wonten perkara sing apik karo sing luwih apik. Nah, mestine dipilih sing luwih apik. Nek milih sing ngoten niku gampil. Ning sing angel nek nemoni perkara sing padha eleke. Kuwi ya elek, kuwi ya nekake dosa. Nah, sing perkara kuwi ya nekake dosa. Padahal dhewe kon milih, badhe milih sing pripun, nggih. Nah, maka kita harus ada keadilan teng mriku, bersikap tawasud tengah-tengah inggih tiyang ingkang saged menimbang antarane dua kejelekan nggih. Dia bisa memilih mana kejelekan yang paling ringan dosanya. Niku wong sing bijaksana niku ora ming wong sing iso milih antarane sing bener lan sing salah. Ning ya wong sing bijaksana niku sing iso milih antarane perkara sing elek pundi sing elek niku elek nemen lan pundi sing ora patek nemen kan gitu. Artinya ada pertimbangan-pertimbangan yang harus ya secara al-adalah ya. Mila teng mriki wonten doktrin bersikap al-wasat, bersikap tengah-tengah, harus ada jalan tengah. Tenggen jiwane menungso niku harus diliputi dengan sikap selalu adil dan memilih jalan tengah ya. Memilih jalan tengah.
aja berlebih-lebihan, ning ya aja nyepelekake gitu deh. Sikapnya itu kalau beramal ya ketoke niku ya ming kaya ngono ning rutin istiqomah. Yang sedang-sedang saja ning dilakoni kanthi dawam. Aja terlalu ketok sregep banget bariku blas ora ngamal. Termasuk sak mangke ing wulan Ramadan. Ya, amalan kita menika nggih kudu dipertimbangke kanthi tawasul. Nggih. Sing paling utama inti ting wulan Ramadan niku lak mangke 10 hari terakhir. Gitu. Ngibadah ya sing mempeng ing wektu bengine terutami. Nggih. Kangge qiraatul Quran, kangge salat tarawih, salat tahajud, jumenengi ya napa ing wektu dalunipun kangge ngibadah. Ning mangke teng siang harinya kalau napa kados jenengan sedaya niku lak nek 10 hari terakhir pasare rame nggih. Panene wong pasar niku nek nyedheki bodho nggih mboten. Padahal nek nyedheki bodho niku nek tiyang rumiyin niku rata-rata ramene teng masjid, mboten ramene teng pasar. Ning kahanan sing ngoten niku wis ora iso nggih. Teng kondisi masyarakat sak menika mun mboten saged nggih. Rata-rata nek 10 hari terakhir sing rame nggih mesti pasar mboten masjid. Nah, mila dhewe nggih gandeng pancen gaweane profesine ya pedagang ya menangi rame nggih mangsa niku. Nah, mangke disikapi ya ana donyane ya ana akhirate. Bersikap tawasul nggih. Paling mboten ya awane isih napa tekun sing dodolan ning nglegake wektu. Ya aja nganti kesoren nek Bali ya paling pol nggih buka ning omah ngoten nggih. Njur mangke bar maghrib nek 10 hari terakhir niku wis mempeng anggene maca Quran, nggih ibadah tarawih, nggih zikir ngoten nggih. Nah, malam harinya kita masih mendapatkan fadilah 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Niku sikap yang bisa tengah-tengah ya, antaranipun ifrat lan tafrid, antara kelebihan dengan kekurangan niku dipun wastani al-adalah atau al-wasat atau sikap yang adil. Ya. Nah, menika ingkang dipun sorot ya dening napa Imam ya miskaweh niki ya kangge ngeraih ketenangan lan kesehatan jiwa. Lajeng tujuan pokokipun ngantos saged menyeimbangkan kekuatan jiwa menika inggih supados ngeraih mutmainnah nggih, ketenangan jiwa, kebahagiaan niku sing paling pokok nggih. Sing iso ngrasake seneng niku teng pundi to jane? Manggone teng pundi Bu? Nggih, teng jero ati. Nggih, jenengan saged dahar sekeca niku lak mergone atine seneng to, nggih. Cobi teng ngajenge niku wonten makanan lezat ning atine gek ndongkol, nggih. Niku lak napa? Iso-iso ra doyan dahar, nggih. Artinya kebahagiaan itu tujuan tertinggi, nggih, tujuan tertinggi. Jenengan sing nyambut gawe mempeng niku ora mung arek ngumpulake dhuwit, mboten. Ning tujuan pokoke ngeraih ketenangan hidup, kebahagiaan hidup. Apa gunane nek duwite akeh ning ora nemokke ketenangan, gitu. Nah, biasanya sing ora tenang duwite akeh ning ora tenang. Niku sing golek ora kanthi sing bener, nggih. Kecampuran ya, duit-duit sing haram, sing subhat. Niku nggarake dhewe ora iso seneng atine, tidak bisa tentram, tidak bisa tenang. Mila ya, aktivitas ya, ingkang paling saged nentremake niku nek pun saged teng jero ati mboten kumantil-mantil marang kadonya. Nggih. Lajeng aktivitas sing paling ya ngebeki jero atine inggih menika namung ma'rifatullah. Nggih. Ma'rifatullah. Nggih, pengetahuanipun dumateng Allah, priye carane dhewe niku dados kawulanipun ingkang tansah cumaket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila teng mriku mangke ngeraih kebahagiaan intelektual dan kebahagiaan spiritual. Nah, niku luar biasa, nggih. Mila dados napa tujuan yang tertinggi dari memanage
utawi menyeimbangkan daya kekuatan sing wonten jiwa kita sedaya. Ya. Lajeng sak mangke ya, cara-carane njuk pripun wonten pembahasan ingkang langkung detail. Nah, termasuk ugi ya, anane perintah ya, tasrik ngenani saum Ramadan. Ya. Menika estunipun supados piyambak ngeraih tujuan tertinggi dari kekuatan daya jiwa menika inggih wontenipun ketenangan, kebahagiaan jiwa utawi ngeraih derajat ya nafsul mutmainnah. Ya. Mila ya Ramadan badhe napa hadir kita menika sak menika kedah nuwuhaken teng jero ati niku ya kebahagiaan yang tiada tara ya. Kira-kira ya dhewe pun saged napa dereng ya antarane sadurunge tekane Ramadan iki ya diparingi sing wujud materi bondo sing akeh kalian napa ya menawi kon milih lho ya antene napa wulan Ramadan kesempatan iso poso iso ibadah sregep napa maca Quran kathah sing ngatamke Quran nggih niku kon milih antara ngamal sing niku kalih dhuwit sing akeh ajeng pilih pundi pilih kabeh gitu biasane pilih kabeh yo dhuwite akeh yo iso ngibadah ning akeh-akeh wong niku lak do sembrono nggih mboten sembrono sing do milih nggih sing do milih nek niku kok njur ya ditawakake ning awak dhewe kon milih salah siji gitu. Kon milih salah siji. Niku ajeng pilih sing pundi? Ya. Pilih niku nggih kanthi tawasud, nggih kanthi napa? Jiwa yang memiliki ya sikap sing ora berlebih-lebihan tur ya aja nglirwakake ya artinya nyambut gawe ya tetep nyambut gawe ning aja nganti nyambut gawe mempengaruhi targete awak dhewe sing do ngibadah kira-kira nggih nyambut Ramadan sakniki wis duwe target kangge ngatamke Quran apa dereng pun gadah target apa dereng aku wis duwe tekad sesuk paling ora khatam ping 3 enten mboten kok sing gadah target ngoten. Ngatamake Quran ping 3. Niku jane wis umum nggih nek ping 3 jane wis umum. Nek tiyang jaman rumiyin teng kitabipun Imam Nawawi nggih. Niku wonten kok nganti sedina niku ping 8. Niku kok kaya-kaya ora tinemu akal nggih. Awan ping 4, bengi ping 4. Niku sing paling kathah lho. Tenggen kitab At-Tibyan fi hamalati adabil Quran ya niku Imam Nawawi wonten sing ping 6 awane ping 3 bengine ping 3 ya niku tarwehe nggih wonten sing tarweh sewengi niku khatam ya dadi salat tarweh niku ya ngantek iso khatam Quran niku nggih kaya-kaya dhewe priye ya carane priye ya dhewe kek sak tarwehan sak jus mawon sikile wis gedruk-gedruk. Rumiyin kula nate iktikaf teng Muntilan niku, nggih. Kancane kula niku jane fisike ya gedhi, nggih. Nggo gogot, nggih. Niku ming ditarget sak tarwehan sak jus. Niku mawon ngantek ngeblak kok, Bu. Nggih. Jumeneng niku ujug-ujug ngeblak dhewe ngantek bathuke niki merempul. Mergane ngantuk, saking ngantuke kayane kesuwen sing maca. Nah niku pancen wonten sunahipun ni mlebet bulan Ramadan Rasulullah biasa mangke anggenipun salat menegakkan malam hari menika ngantos dangu sanget jumenenge nggih kadang-kadang Kanjeng Nabi niku maos ya sak rakaat niku surah Al-Baqarah tambahi melih surah Ali Imran tambahi melih surah An-Nisa gek rukuk pinten juz niku sak rakaat kok Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa niku Kanjeng Nabi ning kaya awake dhewe wis gelem tarwih wis apik ngoten nggih senajan tarwih sing maca cepet sing diwaca ming kulhu mawon ya wis ora apa-apa sing penting gelem tarwih nggih niki kaya awake dhewe ngerti nek ora kuat ngadeg suwe niku nek saged gitu nek saged rakaate sing akeh ngoten rakaate sing akeh nggih nek masjide mangke sing jamaah tarwih ping 11 nggih pun nderek masjid
ya niku ngantos dumugi salame imam ping 11 ora apa-apa. Ning mangke teng omah tambahi dhewe ngene, tambahi dhewe. Sak oke-oke mboten wonten batasane. Nek pancen ora kuat ya bacaan Qur'ane ya sing suwe sing dawa ya kok isone sing cendhek-cendhek niku diokehi rakaate ngoten ya rakaate sing oke. Ping pinten nggih sak kuwate nggih. Mangke nek pun witir teng omah pun mboten usah witir malih ngoten nggih. Niku saene ngoten nggih. Mila estunipun perintah poso niku perintah sing fadilahe mangke saged nentremake ati akan meraih kebahagiaan nggih. Kanten perintah poso estunipun syariat nggih kangge sedaya umat nggih mboten namung tiyang Islam jane nggih perintah poso nggih umumut tasyri' asyamu li jami'il umam nggih maknanya syariat puasa itu untuk seluruh umat nggih untuk seluruh umat perintah ini ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niki kan cetha nggih mboten namung umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge tiyang-tiyang iman diwajibake poso kaya dene nggih diwajibake dhateng umat-umat sadurunge sira nggih. Artinya umat-umat Nabi terdahulu niku nggih pun enten perintah poso ya. Malah kados umatipun Nabi Nuh ya. Umatipun Nabi Nuh niku perintah posone niku sepanjang tahun maksudipun ya, setiap hari ya, selama hidupnya niku diperintah poso mawon ya. Artinya setiap hari wajib berpuasa umatipun Nabi Nuh. Kaya napa? Granten umatipun niku fisiknya kuat-kuat nggih. Dedeg piyadeke mawon rata-rata 15 meter. Nggih, dhuwure niku 15 meter. Ning sakniki ana wong dhuwur 2 meter mawon wis do gumun gitu. Zaman biyen 15 meter. Nggih. Nah, mila saben dina diperintah perintahnya itu untuk setiap hari berpuasa. Wonten sing perintah poso setahune niku 50 hari. Wonten sing 40 dina nggih. Nah, umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun dipilihake khusus perintah sing wajib ing wulan Ramadan nek ora 30 dina ya saka 21 dina nggih. Mila walisairil umami qablaha lam tahlu anhu syariah samawiyah li'annahu maslahatun basariyah asasiyah. Poso niku estunipun perintah umum untuk umat ya umat sebelumnya ya. Umat Nabi Muhammad SAW diperintah poso dan seluruh umat-umat sebelumnya ya menika nggih diperintah poso dan ya, tidak pernah yang namanya syariat poso niku ya, kosong artinya tidak ada perintah puasa itu enggak pernah ya, dari kehidupan zaman Nabi Adam ngantos zaman Nabi Muhammad SAW sedaya manungsa niku diperintah kangge enten perintah poso. Ning mangke perintahipun benten-benten, wektune beda-beda ya tur nggih carane ya beda-beda nggih. Sehingga poso menika estunipun perintah ingkang mengandung kesaenan kangge menungso piyambak. Nek ora do gelem poso berarti ora kepengin apik nggih. Karena hakikatipun ting mriku ya maslahatu basariyah asasiyah nggih. Kangge kemaslahatan kebaikan manusia itu yang lebih mendasar nggih. Wa martabatu kamali samiyah lan mangke ngraih kedudukan ingkang sempurna ya, sempurna dadine menungso. Kok menungso ora gelem poso berarti ya ora gelem dadi menungso sing sempurna. Karepe mung arek dadi kaya kewan wae ngoten. Nek kewan niku lak ora ana perintah poso gitu. Mangan wae gitu. Artinya ya sebagaimana hikmah ya
yursiduna ila hadhil hikmah qauluhu ta'ala la'allakum tattaqun. Perintah poso niku supados napa la'allakum tablughuna bisyamikum maratibut taqwa. Kanthi poso supados daya nika dumugi ketakwaan. Wonten ingkang maringi tafsir dumugi ketakwaan niku supados ditebihaken saking neraka. Ingkang dimaksud takwa teng mriki dijauhkan dia dari neraka. Mila nek ora poso niku jane nggih iman-iman nggih. Ning Temanggung niku kaya-kaya ya perintah poso do gawe aturan dewi-dewi gitu. Ana sing ming poso seminggu gitu. Ana sing ming poso 3 dina ngoten. Sing awal njur mangke nek meh bodho poso meneh gitu. Ya, ngantek teng jero pasar niku lak nggih kathah to wong do jajan ya. Warung-warung makan nggih isih payu to gitu. Niku nek ditakoni pembeline jenengan agamane apa ya rata-rata wong Islam ya. Gitu. Nah, niki maksudnya apa? Teng mriku kadang-kadang ora nganut sing jenengane poso Ramadan sing wajib niku wonten kaifiyah tata carane nggih. Posone nek wis ndeleng hilal ya, mangke esuke njur poso mulai subuh niku pun kudu imsak menahan diri sampai datangnya waktu maghrib tur genep sesasi ya, genep sesasi ya. Aja njur ya, istilahnya ing awal poso ya njur ya ming seminggu utawa 3 dina bariku ra poso ya njur tekan 12 boto ya ra poso. Wonten sing nyedheki boto poso meneh ngoten ya. Nah niku berarti gawe aturan dewi nggih. Nah dos pundi wong sing ngoten niku nek sengaja dosa gedhe nggih tetep kudu nyaur tur ana kafarate ana dendane nggih. Ning nek ora sengaja ya maksudipun wonten halangan syar'i ya lelungan ya utawi napa safar sing pun memenuhi boleh berbuka ya utawi kek gerah atau tua renta atau tidak mampu misalipun dadi napa gaweane tukang jaring aspal teng kota-kota besar ya niku lak nek wektu awan ya dipeksa poso ya iso-iso nggih semaput gitu. Nah, nek pancen ora kuat gaweane rekoso ngoten niku nggih dhewe kok ngerti duwite akeh ya kei duit tuh nggih kei duit wis rasa nyambut gawe sing enteng-enteng wae iki tak kei duit nggo blonjo sedina ndak wonten sing ngoten niku men iso poso ya anu luar biasa nek saged ngoten niku ya mila lajeng napa ya tetep kudu niat poso wong sing ngoten niku ya kudu sahur ya mangke poso tekak jam 10 kok wis mintir-mintir kaya arek semaput ngoten buka ora apa-apa pun buka ngoten ning ya ora karo udut ta nggih mboten kali udut nggih tur sing dahar nggih ndelik-ndelik ming sekedar untuk menguatkan fisiknya nggih nek bar niku nyambut gawe melih gitu mangke jam 2 kok wis mintir-mintir arek semaput ndredeg ngoten buka melih ra apa-apa njuk mangke bar buka teruske teka maghrib ya. Ah ngoten niku kok sesasi nguput isone ming ngoten niku ya ora apa-apa gitu. Ora apa-apa pancen kekuatane poso ming ngoten niku. Lah mangke nek bulan Syawal kok ndedit akeh ngoten rasah nyambut gawe njuk disaur posone ngoten. Jadi artinya ya dia napa nek pancen duweni wektu sing dheweke ora kedu nyambut gawe sing ngoten niku nggih tetep wajib nyaur. Nek njur ora ndek dhuwit tetep ora ndek dhuwit nyambut gawene nggih tetep ngoten niku terus nggih posone carane ngoten niku ya ora apa-apa nggih pancen kekuatane ngoten niku nggih. Jadi intine wong poso niku mencapai derajat takwa ingkang dipun maksud mencapai derajat takwa dipun tebihaken saking siksa neraka nggih. Sehingga wa mimma yadullu ala faridatis syam lada jami'is syara'i al-ilahiyah saking ketingkasan-ketingkasan ingkang majibaken poso menika dipun tujuaken dhateng seluruh syariat ketuhanan maksudipun niku pun mlebet ting bab ubudiyah secara khusus wonten aturane
Rasulullah pun maringi tata carane, mengandung ubudiyah yang tidak boleh ditambahi dan dikurangi kecuali bab-bab sing onten rukhsahipun, keringananipun. Mila lajeng wonten hadis Nabi ingkang ngendikaaken bilih poso niku estunipun syariat secara umum, perintah poso niku umum mutasri asyam li jami'il umam, secara umum menungso kabeh niku mesti onten perintah kon poso, mboten namung umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onten dasaripun innallaha tabaraka wa taala amara Yahya bin Zakaria alaihi wassalam bi khamsi kalimatin ayya'mala biha wa ya'muru bani Israil ayya'malu biha fajama'an nasu fi baitil muqaddas fa imtila'ul masjidi wa qa'adu ala surfi faqala innallaha ta'ala amarni bi khamsi kalimatin an a'mala biha wa an amarakum an ta'malu bihinna. Syariat poso kagem sedaya manungsa termasuk umat-umat Nabi terdahulu miderek hadis. Sungguhnya Allah memerintahkan kepada Yahya bin Zakaria alaihissalam dengan 5 kalimat dan Nabi Yahya mengerjakan 5 kalimat tersebut sehingga memerintahkan kepada Bani Israel untuk mengerjakannya. Maka Nabi Yahya mengumpulkan umatnya manusia di situ di Baitul Maqdis sampai ramai. Teng Baitul Maqdis ini dipenuhi manusia ngantos onten sing pinarak teng dure atap masjid, saking penuhi Masjidil Aqsa. Sehingga Nabi Zakaria lajeng menyampaikan dakwahnya, sungguhnya Allah telah memerintahkan aku dengan 5 kalimat agar aku amalkan dan aku menganjurkan pada kalian untuk mengerjakan 5 kalimat itu. Nah, di antara kalimat ini kalau singkat inggih menika perintah untuk berpuasa. Wa amarukum bisyami fa inna mithlu dzalika kamathali rajulun fi isabah ma'hu surratin fiha misak fa kulluhum ya'jibuhu rihuha wa inna rihas shaim atyabu indallah min rihil misak. Dan Allah memerintahkan kalian berpuasa karena perumpamaan orang yang berpuasa seperti laki-laki di tengah-tengah kelompoknya. Di kantongnya ada minyak wangi atau misak. Semua orang yang ada di sekitarnya merasa harum dengan wanginya, dan sungguhnya orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah daripada minyak wangi. Nggih senajan kadang secara zahir nek napa teng ngarepe wong poso omone pas angop ngoten niku lak ora dimampet nggih Bu. Ning niku senajan mambete napa rada bacin ngoten. Ning estune niku mambet wangi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Artinya bau yang wangi itu tidak bisa dirasakan secara fisik. Ning dados keyakinan teng jero ati, senajan baunya basin tapi sebenarnya di sisi Allah niku lebih wangi daripada minyak wangi. Lajeng yang terakhir niki kula napa singkat mawon kantun gangsal menit niki. Singkang sampun napa diaturi daharan monggo kalih dahar mboten napa-napa nggih. Mboten usah sungkan-sungkan nggih. Nanten wektalipun panji mepet nggih. Niki wonten riwayat saking Salman radhiyallahu anhu nalikanipun Kanjeng Nabi kalih para sahabatipun pun mlebet ing akhir wulan Sa'ban nggih. Kados dinten-dinten ngeten iki kan Sa'ban pun mlebet pekan terakhir. Khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhiri yaumi min Sa'bana. Faqala
ya ayuhan nas qad adhallukum syahrun azimun mubarakun syahrun fihi lailatun khairun min alfin man taqarraba fihi bi khoslati minal khairi syahrun ja'alallahu siyamah faridah wa qiyamul lailah tatawuan kana kaman ada faridatu fi ma siwahu ya. Waman ada faridatun fihi kana aman ada sab'ina faridatan fi ma siwahu wa huwa sahru sabri wa sabru thawabuhul jannah wa sahrun al muasah wa sahru yuzadu fihi rizqul mu'min ya. Saking Salman sahabat Nabi radhiyallahu anhu ngendika, Rasulullah pernah berkhutbah kepada kami di akhir bulan Sya'ban, di akhir bulan Sya'ban. Maka Nabi kemudian bersabda, wahai manusia, sesungguhnya telah mendekati pada kalian bulan yang agung, banyak berkahnya. Di dalam bulan tersebut lebih baik daripada 1000 bulan, di mana Allah menjadikan bulan tersebut puasa wajib dan sholat sunnah. Barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah di bulan Ramadan dengan satu kebaikan, inggih menika maksudipun ngelaksanakaken boten namung sing wajib, ditambahi sing sunnah kados sholat tarwih lah tilawah Quran ya. Maka dia telah melaksanakan 70 kebaikan di bulan-bulan selain Ramadan. Perbandingannya niku nek dhewe nglakoni satu kebaikan teng wulan Ramadan niku kaya dene nglakoni 70 kebaikan di bulan lainnya ya, ditikelake ping 70. Ramadan merupakan bulan sabar ya, dan sabar ganjaranipun swarga ya. Bulan Ramadan bulan berbagi ya, bulan yang kita diajarkan untuk peduli kepada yang lain. Ya, mila nek teng Ramadan niku kathah wong lomo, nggih. Kathah wong lomo pancen niku perintahe ngoten, ya. Bulan yang mana teng wulan Ramadan niku ditambahi rezeki kangge wong iman. Nggih, kados jenengan niku ngrasake to nek Ramadan biasane pasare rame, rezekine tambah kathah nggih. Niku nek sing wujud rezeki napa baten duit nggih. Ning estunipun mangke rezeki ingkang dipun maksud boten namung niku. Man fatara shaiman kana maghfiratu lidzunubihi wa itqu raqabatihi minan nar wa kana lahu mithlu ajrahu min ghairi ayyangkusa min ajrihi syai'in. Barang siapa yang memberi makanan kepada orang yang berbuka puasa, niscaya dosa-dosanya diampunkan dan dia dibebaskan dari api neraka. Niki nggih, nek ana wong sing rekoso nyambut gawe nganti ora poso, lah niku kesempatan jenengan wis sing enteng-enteng mawon kei duit, kei beras, wis dina iki gawe buka kanggo keluargane ya. Maka dia mendapat ganjaran seperti orang yang berpuasa dengan tanpa mengurangi pahala sedikit pun orang yang berpuasa. Faqalu, maka para sahabat kemudian bertanya, ya Rasulullah, laisa kullana yajidu ma yuftiru shaim. Ya Rasulullah, kula niku mboten gadah, tidak punya sesuatu untuk diberikan untuk orang yang berbuka puasa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'tillah hadza thawab man fatara shaiman ala tamrin au ala surbatin ma'in au mutqatu labanin ya, au mutqatu labanin ya. Rasulullah tetap ya, ngendikaken ya, bakal diparingi ganjaran ya, sapa wong sing maringi dedaharan wong sing buka poso ya. Senajan 1 biji kurma ya, ming siji kayane nggih rono nggih kok ngenehi buka ming ngeteri tanggane kurma ming siji ngoten.
Lah niki menunjukkan saking gampangnya amalan teng Islam niku. Senajan ming satu biji kurma tetap mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa. Au ala surbatin main utawa ming sak teguk banyu. Nggih. Ming banyu sak teguk utawa ming seteguk banyu susu. Nggih. Ming sak teguk ming sak ombenan ngoten. Nggih. Niku nggih tetep oleh ganjarane wong sing poso. Tanpa mengurangi ganjarane wong sing poso niku. Wa huwa sahru awaluhu rahmah wa usatuhu maghfirah wa akhiruhu itqum minan nar. Teng awal niku Allah maringi rahmat, ya, teng pertengahanipun dipun paringi maghfirah dilebur dosane, teng akhir bulan Ramadan dibebasake saka neraka. Man khaffa an mamlukahu fihi ghafarallahu lahu wa ataqahu minan nar. Sing sapa duweni budak nggih utawi nek sakniki mboten budak karyawan nggih jenengan sing ngingu karyawan sing do nyambut gawe gandeng wulan Ramadan ya kok iso ngenteng-entengake gaweane ya ora kaya dene nek pas wulan sanese Ramadan teng wulan Ramadan wis rasah ngoyo sak tekane engko ndak ra kuat posone ngoten nggih. Lah niku oleh ganjaran dibebasake saka geni neraka. Jenengan nek gawe omah teng wulan Ramadan tukang batune aja kon lembur, nggih. Aja kon lembur mung gara-gara bodo kudu dadi gitu. Hendaknya pekerja-pekerja itu diperingan gaweane, dientengake tur bayarane nek perlu tambahi. Wis gaweane ora sepiro kok gajine kok nambahi ngono. Nah niku nek iso teng wulan Ramadan saene ngoten niku supaya dhewe diparingi fadilah, dibebaskan dari siksa neraka. Wastaksaru fihi min arba'i khisalin. Ya. Teng wulan Ramadan keh-keh ana nggone nglakoni patang perkara. Nggih. Khoslataini tardhauna bihima rabbukum wa khoslataini la ghina lakum anhuma. Ya. Patang perkara niku ingkang kalih perkawis ya inggih arupi ridho dumateng ya pangeran dumateng Allah Subhanahu wa taala lan kalih perkawis ingkang boten saged dihindari. Napa niku? Ya, maksudipun ya, inggih menika ya fa amma khoslatani allatani tardhauna bihima rabbukum dua perkara yang ya mendapatkan ya napa istilahipun keridhaan atau kalian ridho kepada Rabb kepada Allah Subhanahu wa taala inggih menika ucapan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya, niku dua perkara niku ya, biasanya sok diucap nek bar tarweh nggih. Bar tarweh sok ngucap syahadat gitu. Lajeng dua perkara berikutnya yang tidak bisa dihindari napa? Inggih menika wa amma al khoslatani allatani la ghina lakum anhuma fatasalunallahal jannah wa ta'udzuna bihi minan nar. Yaiku nyuwun dilebetaken wonten swarga lan nyuwun dipun reksa saking siksa neraka. Nggih biasane kan dongane ngoten niku nggih. Syahadat yuk berdoa ya supados mlebet swarga lan supados ditepihaken saking neraka. Wa man saqamaan ya saqahullah wa man saqasa iman saqahullah sing sapa maringi napa unjukan dateng wong sing ngelak anggene poso njuk buka nggih krana ngelak niku nggih mila dipun paringi napa make unjukan minuman dening Allah Subhanahu wa taala min khaudhi surbati dari minuman telaga layat ma'a hatta yadkhulal jannah boten badhe duweni rasa ngelak sakwise diparingi seteguk ya minuman dari telaga teng swarga niku dumugi mlebet swarga ora duwe rasa ngelak. Nah, niku berarti pentingnya mangke dipun katosaken nggih. Ya nek duwe turahan rezeki nek perlu nggih dianakake pire carane maringi bebukan. Entah itu hanya
sebungkus roti utawi sepiring makanan atau satu biji kurma atau seteguk air susu. Sedaya fadilahipun menika sampun dipun aturaken wonten hadis menika. Nggih. Mekaten jamaah rahimakumullah, nggih, mugi-mugi kita sedaya nggih mangke estu dipun panggihaken ing wulan Ramadan saged jangkep nggih dumugi akhir Ramadan ngibadahi mempeng sehingga kalebet kawulanipun ingkang boten sembrono nggih sembrono sing do milih aktivitas amal ing wulan Ramadan kedahipun dipen ngibadahi sing langkung mempeng ketimbang ibadah-ibadah ing wulan sanesipun Ramadan nggih. Menawi wonten kelentah-kelentinipun nyuking pangsami kita akhiri hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amah wa yukaffi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana fa amanna bima anzalta wa taba'na rasula faktubna ma'asy syahidin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum.